tentang urusan donga sing paling mandi untuk cari uang. Nggih Bu nggih. Wah niku mawon tak ulangi. Wong sampai kere ku saking gobloke. Lah Gusti Allah nantang sampean ud'uni astajib lakum, mintalah padaku saya beri, saya beri. Tuhan tidak akan melayani janji, siapa yang minta pasti diberi. Doa paling mandi itu sebetulnya satu pakai Al-Quran, dua pakai zikir. Al-Quran itu singkatan kitab sak jagat. Kitab sak jagat yang jumlahnya 126.000, 124.000. Diperes jadi 4, Quran, Zabur, Taurat, Injil. Quran disingkat jadi surat Yasin. Bu, Pak, kalau butuh apa-apa urusan dunia, minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Bahkan yang karena dunia dalam Al-Quran diutamakan. Rabbana atina fid dunya hasanah. Karena dunia dipilah-pilah, minta sapi, minta kebo, minta ayam, begitulah. Minta apa? Minta uang untuk nyaur hutang. Minta supaya dagangannya laris. Itu doa paling mandi, yaitu peresan Al-Quran surat Yasin. Surat Yasin kalau untuk doa bukan main mandinya. Tapi kalau urusannya bukan main besarnya, sampean baca berulang kali sampai 41 kali. Ada rahasianya itu. Tapi ndak urut enggak apa-apa. Sekarang 2, besok 2, 20 hari dapat 41. Satu tujuan, minta supaya diberi uang untuk bayar hutang. Minta supaya dagangannya laris. Sampean baca surat Yasin 41 kali, satu tujuan. Kalau tidak mampu, kumpulkan ibu-ibu, diberi makan semuanya, suruh baca surat Yasin, tiap satu orang 2 kali, orangnya 20, atau satu orang 4 kali, orangnya 10, atau satu orang sekali, orangnya 41, kan sudah. Tapi diberitahu loh terang-terangan, Bu, ini terang-terangan saya minta sampean baca surat Yasin untuk saya supaya bisa nyaur hutang, saya supaya laku punya suami, kalau siapa yang tidak payah-payah lagi, itu caranya begitu, gak payah-payah rabi, caranya begitu. Temu gak pangkatnya 41 kali, satu permohonan. Bisa dibawa sendiri, baca sendiri sampai 41 hari, atau dibaca sendiri langsung sekitar hampir 8 jam ya, nah dibaca itu. Tidak sampai 8 jam. Tapi kalau terlalu kebanyakan dibaca 21 kali. Terlalu banyak 7 kali 1 menit. Surat Yasin itu 5 menit lamanya. Kalau 7 kali berapa? 7 kali 5 hanya 30 menit, 35 menit. Surat Yasin diperes jadi Fatihah. Masya Allah, Fatihah itu kalau untuk doa tidak ada tandingannya, khususnya minta uang untuk nyaur hutang. Lah Fatihah itu berapa kali? 7 kali, kurang banyak 21 kali, kurang banyak 41 kali. Tapi Fatihah yang mandinya bukan main, pasti berhasil 313 kali. Ayo siapa yang punya, yang enggak laku-laku, enggak dapat istri, sampean baca Fatihah satu tujuan supaya dapat istri 313 kali. Yang kalau dibaca hanya 40 menit ini. Satu tujuan. Mau sok waktunya dicacak lah. Kalau punya rumah tidak laku-laku supaya laku. Baca Fatihah 313. 313 itu dalam Al-Qur'annya kam min fi'atin qalilah ghalabat fi'atan katsirah. Jumlah sedikit bisa mengalahkan jumlah yang banyak sekali. Kanjeng Nabi perang Badar tentaranya 313. Kanjeng Nabi apa itu? Nabi Daud mungsuh Rojo Jalut tentaranya 313. Bu, kalau butuh apa-apa supaya kasih seketika, mbok yo baca Fatihah 313 kali. Tapi kalau resayan monggo, tapi tidak boleh dibagi-bagi. Apalagi bisa 7 orang diajak bersamaan baca satu tujuan supaya dapat suami. Terang-terangan loh, ngajak temannya 7 orang paling sedikit. Tiap orang baca Fatihah 313 kali.
cospleng nanti tahu-tahu datang saya mau. Mosok buktikan kalau tidak percaya. Tapi ini yang paling mandi untuk dagangan supaya laris. Orang datang ke Malaysia jauh-jauh nggak kaya, buat apa? Pulang saja ke rumah. Ke Malaysia jauh-jauh harus kaya raya seperti saya. Punya trek berapa? 1.200. Nggak bisa dihitung treknya aja. Bisa bangun pondok nanti beratus-ratus miliar uang Indonesia tanpa tarian masyarakat. Pernah saya narik yang mondok sana, nggak pernah minum aja gratis, nggak usah bayar-bayaran. Ya, karena apa? 313 baris Fatihah untuk minta uang, minta uang. Bisa ya? Pak Gopur, kecilkan lagi Fatihah diperes jadi apa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu kalau untuk doa enggak ada tandingannya. Berapa kali terserah. Mulai 7 kali saya berapa kali. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim bisa. Tapi kalau tujuannya penting sekali dan harus berhasil seketika dibaca dengan jumlah hono corokonya Bismillahirrahmanirrahim. Apa jatuhnya? Berapa? 786 kali. Buktikan kalau Anda percaya. Kalau ingin apa-apa berhasil seketika, sama baca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ping 786. Satu tujuan, buktikan nanti. Apalagi bisa diulang-ulangi sampai 3 kali, 3 malam. Wah, bukan main. Itulah saya bisa jadi kaya raya karena doa. 85 murid Pondok Sunan Derajat tinggal 5 ya. 80 tinggal 5. Loh, saya toto 20 tahun jadi sekarang 12.000. 80-an Pondok Sunan ya 1/4 hektar, sekarang jadi 140 hektar. 85 tinggal apa itu ibtidak sekarang sama S2. Loh, bagaimana? Dari doa. Kalau enggak saya beritahu, enggak mungkin Bapak percaya. 85 sepeda ontel saya enggak punya, 80-an enggak punya. Sekarang trek yang memenuhi jalan-jalan seluruh Pulau Jawa, trek Sunan Derajat. Saya kendel utang, sekali utang trek 160 miliar. 2 tahun lunas. Doanya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim 786. Niatnya terang-terangan minta uang untuk bayar hutang. Udah hafal? Mosok. Jadi Bismillahirrahmanirrahim yang paling mandi dibaca 786, ke atas lagi Fatihah berapa kali? 313, di atas lagi surat Yasin berapa? 41, sudah habis. Nah, tapi doa yang mandi lagi tidak ada melebihi singkatan zikir sak jagat apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah dalam Al-Quran jelentreh, dalam hadis jelentreh sekali. Jadi siapa yang sial? Ayo sial, apes dari wong Jawa. Ndak ada orang melarat ngungkuli seperti wong apes ngene gak tepak ngono gak tepak untuk menghilangkan sial paling cepat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama coba lah hilang sialnya. Tapi sebaliknya nekakno bejo sing paling luar biasa ndak ada melebihi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yo sapa sing ingin bejo ojo leren-leren zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah lah, gampang lah. Tapi yang paling penting untuk akhirat, ayo siapa yang tidak akan masuk neraka jangan berhenti zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah dalam hadis Nabi loh. Semua dosa itu tidak akan bisa bertahan, pasti hancur karena dipules la ilaha illallah. Berapa banyak dosa sampean kalau zikir la ilaha illallah bagaikan batu dipules slender, krepes. Ayo sing dosane akeh sapa? Nah, kalau koyo opo saya intelnya polisi di bidang narkoba itu saya di Indonesia ini mulai zaman dulu. Ayo, bagaimana?
Orang nakal itu akan sembuh nakalnya kalau tidak berhenti zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Siapa yang nakal? Senangannya minum pil, koplo. Kenapa Malaysia, bahasa Malaysia apa itu? Itu ganja. Tapi kalau ingin cepat sembuh ya, caranya begini ya. Sama zikir la ilaha illallah, sekali zikir saambekan. La ilaha illallah. Terus sama tarik nafas, serut begitu. Menurut ilmu alam, kalau sama zikir la ilaha illallah, dari mulut sama keluar aura-aura bion-bion yang tidak akan bisa hilang sampai ribuan tahun, sampai jutaan tahun. Naik untuk kekayaan sampean di akhirat. Itu dalam Al-Quran, yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi. Tapi untuk di dunia, yuridu harsad dunia nu'tihi minna, caranya begini. Sama zikir la ilaha illallah. Ini sinar putih keluar, ditarik masuk hidung, masuk paru-paru, dipekek. Ini bisa menghilangkan kenakalan sampan semuanya. Itu caranya Wali Songo dulu untuk merubah Indonesia asalnya dari Hindu Buddha menjadi Islam tanpa gegeran. Diundang, diberi makan, beri berkat, tapi waktu mau tahlilan lah panjang dulu. Afdhalu dzikri qala fa'lamu la ilaha illallah. Tiga, itu politik itu kan tarik nafas masuk hidung, serut. Itu caranya merubah zaman asalnya sial, hilang sialnya, asalnya nakal supaya hilang nakalnya, caranya begitu. Apalagi waktu itu mata dipejamkan, monto direnung, dengan narik serut cepat hilang nakalnya, bagaimana jadi orang baik. Tapi kalau nakalnya sudah kelas kakap, waduh, sudah seperti anak-anak Malaysia yang lari ke Pondok Sunan Derajat itu, iya bagaimana, saya tahu itu kena nakal karuan. Caranya diriji tengah ya, dan jemolan template plek ini dua-duanya, terus sama tarik nyeng sama cacak nanti. Loh iya, ini paling cepat untuk menghilangkan kenakalan dengan zikir la ilaha illallah. Waktu narik, mata dipejamkan, diriji tengah dengan jempolan ditempelkan, tarik serut. Ini ilmu rahasia loh, tidak saya beritahu ini, supaya yang nakal-nakal hilang nakalnya spontan. Nah itu zikir la ilaha illallah, sepanjang-panjang la ilaha illallah, tertarik serut. Tapi untuk nekakno bejo, supaya sampean bejo, supaya sampean berjaya, sama saja, supaya tidak sial. Sama zikir la ilaha illallah saambekan, apa ditarik serut, itu caranya begitu. Pak Gowo tidak dulu diberitahu, pengajiannya baru sekarang. Ini rahasianya supaya untuk merubah nasib dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah itu mulai Nabi Adam tidak diberikan, pada nabi-nabi minta la ilaha illallah tidak diberikan. La ilaha illallah untuk umat Muhammad, supaya umat Muhammad lo di dunia bahagia, di akhirat masuk surga, dan tidak masuk neraka pakai la ilaha illallah. Itulah supaya tidak masuk neraka. Dalam hadis Nabi ya, sama jangan berhenti dikit la ilaha illallah, la ilaha illallah, kata Nabi. Berapa dosa sampean kalau sama zikir la ilaha illallah, habis semuanya. La ilaha illallah alat dari Tuhan untuk supaya dosa kita bisa habis, karena surga tidak masuk, tidak mau dimasuki orang yang bawa dosa. Supaya kita bisa masuk surga, dosa dihabiskan dengan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lah supaya kaya di surga, orang surga itu tidak sama loh. Ada di surga miskin, ada di surga kaya. Tinggi dan pendeknya derajat yang di surga tergantung banyak sedikitnya pahala yang kita bawa di dunia. Kalau ingin kaya di surga, jangan berhenti berzikir la ilaha illallah, kata Nabi.
Semua ibadah manusia itu ditimbang besok itu. Kecuali satu yang tidak bisa ditimbang. Apa? La ilaha illallah. Malaikat tidak kuat mau ngangkat la ilaha illallah ke atas timbangan. Nah, diangkat pedet kakinya malaikatnya. Ini apa-apaan ini bekas begini. Teman-teman malaikat, ayo angkat bersama. Diangkat timbangannya, perek, hancur timbangannya. Wah, ini tidak usah ditimbang. Apa kata orang Jawa, gelundung naik. La ilaha illallah gelundung. La ilaha illallah gelundung. Dengar telinganya. Sudah saya beritahu begini, masih ada orang masuk neraka, bodoh itu. Masih kere di surga, bodoh namanya itu. Sudah la ilaha illallah diturunkan pada sampean supaya sampean kaya raya di surga. La ilaha diturunkan pada sampean supaya sampean tidak masuk neraka. Dah terakhir, tinggal satu terakhir. Saya suruh ngomong tidak boleh panjang-panjang. Nanti masih tunggu. Terakhir, tapi saya ngulangi doa saja. Pokoknya begini ya, orang sampai gagal saking bodohnya. Orang sampai kiri saking bodohnya. Lah kok begitu? Tuhan mantap. Ud'uni astajib lakum. Manusia mintalah padaku, saya beri. Tuhan tidak akan melayani janji. Doa paling mandi persan Asmaul Husna yaitu fala zikrullah akbar. Zikir Allah, tiap 66 kali sama minta. Tiap 66 kali sama minta. Mintanya bahasa Jawa saja. Ya Allah, muga-muga paringi jodoh sing sae kangge kula nek cara Jawa lho. Ya Allah, mudah-mudahan ada yang mau jadi suami saya. Allah, tiap 66 kali minta. Ya Allah, mudah-mudahan laku mahal rumah saya kalau mau jual rumah. Allah tiap 66 kali minta. Ya Allah, mudah-mudahan beri uang untuk bayar hutang saya lah, gampang. Jangan berhenti siang dan malam, khususnya habis sembahyang, apalagi tengah malam. Odok Gusti Allah. Gusti Allah janji dalam Al-Quran, siapa yang minta pasti diberi. Masya Allah, sangat luar biasa tausiah yang sudah disampaikan oleh guru kita. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, tetaplah di channel ini karena kajian ini belum selesai dan masih banyak lagi hal-hal menarik yang akan disampaikan oleh beliau. Mari kita lanjutkan kembali. Selamat mendengarkan. Doa paling mandi fala zikrullah akbar. Zikir Allah tiap 66 kali minta. 66 dari apa Pak Kobo? Dari Allah itu terus alif lam ha. Alif kan 1, lam 30, apa jatuhnya? Lam 30 hak 5, berapa? 66. Orang kalau mau zikir Allah 66 kali semau mulutnya. Begitulah ceritanya. Apa itu doa-doa yang saya ajarkan, gampang Bu ya. Orang haid boleh, daripada ndak boleh sholat, ndak boleh zakat. Menurut pendapat saya, orang haid zikir la ilaha illallah boleh. Meskipun ulama perselisihan, tapi kalau ikut saya boleh. Saya punya dasarnya. Orang haid kalau baca Allah, zikir Allah tiap 60 menit tak boleh. Daripada ndak boleh sholat, ndak boleh puasa, lebih baik baca doa Allah tiap 66 kali minta. Pak, saya beritahu ya, jangan bilang-bilang. Kalau saya tidak berhenti zikir Allah tiap 66 kali sampean minta. Bagaimana dalam hati sampean ini asalnya sama nakal, hilang, sedikit-sedikit hilang. Sekarang mondok di Sunan Data itu saking nakalnya. Ayo dari Malaysia mondok saking belinge. Saya tahu gak ada yang melarikan diri dari penjara Pak, masuk pondok. Saya disingit ya. Kayak tutup-tutup di pondok Sunan Derajat. Tapi kalau mau zikir Allah tiap 66 kali minta sembuh. Bu, kalau sama terus-terusan zikir Allah tiap 66 kali minta, sampai malah senang Allah. Dalam hati senang Tuhan, senang Allah. Senang bukan mulut tuh hati. Kalau senang sama senang Allah, sama jadi walinya Allah. Kalau sama diangkat jadi walinya Gusti Allah, besok ndak ada neraka, ndak ada siksa, sekali mati langsung masuk surga. Siapa itu? Kekasih Allah, waliullah.
Pak Gopur bagaimana supaya bisa jadi walinya Allah? Jangan berhenti. Bagaimana caranya supaya sampean disenangi Allah? Bagaimana supaya saya disenangi Allah? Bagaimana supaya sampean senang pada Allah? Bagaimana supaya saya senang Allah? Jangan berhenti minta uang. Dengan zikir Allah, Allah tiap 66 kali minta. Agak panjang dikit supaya merasuk. Allah, Allah tiap 66 kali minta, ya Allah mudah-mudahan laku mobil saya, kayak mau ingin jual mobilnya. Bisa ya? Oh, sudah, nanti masih ada caranya banyak. Saya disuruh cerita-cerita ya sedikit tentang urusan itu, tanpa cerita doa saja. Saya ulangi lagi, saya terima kasih banyak loh di Malaysia. Lu kok diadakan acara seperti ini acara bukan urusan politik, urusan bagaimana supaya kita besok sama-sama masuk surga semuanya. Nah, itulah dengan cara-cara Pondok Sunan Derajat, karena peninggalan Wali Songo tinggal satu Pondok Sunan Derajat. Caranya damai. Tidak ada urusan ikut-ikutan politik, coblosan persis dan tidak ikut-ikutan, silakan. Pondok tidak mau ikut-ikutan, tidak siapa. Ini tapi saya banyak teman-teman orang-orang besar di Malaysia. Ketepaan bukan urusan politik, bukan urusan apa? Urusan suwuk yang bilang-bilang. Suruh nyuwuk kok bagaimana orang-orang besar itu. Nah, entah ya kalau orang Malaysia kok sembuhan nih, yang sakit mau mati sembuh lagi itu banyak sekali begitu. Itu urusan suwuk jelas, bukan urusan politik. Saya tidak ikut-ikutan, hanya ketepaan. Saya dulu temannya Anwar Ibrahim. Mulai dulu itu temannya Gofar Babah. Jadi ketepaan saya selalu dipanggil ke rumahnya urus. Wa'lamu ngertiyo sira kabeh. Iki dawuhe para sahabat, dawuhe para ulama untuk perbandingan, tapi Quran hadismu diutamakan. Anna fi shadaqati sak temene kowe dalam sedekah sabu khisalin utahe 7 tingkah. Wong sing gelem sedekah iku anduweni iso ngangkat derajate menungso ana 7 macem derajat. Siji awalu hata kawitane sabu khisalin ku annas shadaqata sak temene sedekah iku tafuku bisa mbebasno apa sedekah mecat mbebasno raqabataka ing asal raqabah iku maknane gulu. Nek cara makna murad kesulitan kerepotan sampean sedaya. Kerepotan kesulitan sampean kabeh. Sedekah iku iso ngilangi kerepotan kesulitan sampean kabeh, tapi diniati lho. Go sedekah iku apa jare niate, jare Kanjeng Nabi likul limri'im manawa. Menungso iku nglakoni apik apa jare niate. Ono sing niat mau yuridu harsat dunia untuk kepentingan dunia, enten niat yuridu harsal akhirah untuk kepentingan akhirat. Hani sedekah diniati untuk ngilangi kerepotan kesulitan kudu diniati. Niat ingsun sedekah kanggo ngilangi kerepotan lan kesulitanku. Nek iso maneh dikhususno maneh. Kerepotan opo? Kerepotan ujian supaya munggah, kerepotan pangkat supaya munggah, kerepotan loro gak waras-waras, kerepotan mergawe bangkrut, niku disedekahi. Dalile qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna shadaqata sak temene sedekah iku latadfa yaktine bisa nolak apa sedekah sampe ina babaning 70 lawang minal bala iso keblaen. Sakjane sampean keblaen ora sida mergo sampean wis sedekah, tapi diniati lho. Niat kanggo tolak blai. Nek sedekah tok urusan ganjaran besok no akhirat bakal ditampa. Tapi wong kudu ngerti ilmu alami atau elektrone sedekah. Nek sedekah kanggo ngilangi apes, sedekahe sasarane diwenakno wong apes. Ana wong bangkrut sampai gak iso mangan. Anake pirang-pirang nangis kelongkongan,
Lah sampean kok apes, rugi, cepet. Gak usah kondo-kondo. Wong bangkrut sing susah mau sampean usahakno supaya bungah. Wah, nek kapan wong susah kuwi ta, dikeki saithik wis bungahe setengah mati. Contone anake ape sekolah gak duwe seragam. Anake nangis kelongkongan padahal kancane iso sekolah sedaya. Ibuke susah, bapakne susah ngrasakno nak tak genukokno seragam awakmu. Wong sing dipangan kosore be ora ana, cepet nang diparani. Pira ta regane seragam? Sak sepatune nang ditukokno. Nggokno dhewe. Aja kathik sombong. Tumane sugih gak gelem marek wong kere. Dilungno lho, iki lho. Dinggo nang budal sekolah nak. Wis iki sepatune sedengan ta gak? Nek gedenen tak ijolne. Anake pira regane seragam senenge setengah mati, lincak-lincak sing baru tiba-tiba saking senenge. Wah, mbokne lincak-lincak dandang-dandang dipancali. Saking senenge anake iso sekolah, sepatunan anyar, kelambinan anyar. Langsung diniati, ya Allah, kula mbungahno tiyang fakir. Kula mboten njaluk ganjaran, tapi njaluk ijolan. Waktu nok donya kula rugi-rugi, mugi jenengan ilangi rugi kula. Iki padha karo SMS dah, persis kabeh padha karo elektro, padha karo nelpon. Selip sak nomor siji alamate. Engko lak apese wong mau bersurut-turut moro ilang. Wis, iku arti dawuhe Kanjeng Nabi, sedekah iso nolak belai. Sampai 70 macam kebelahan iso sirno gara-gara sedekah. Tapi kudu ora carane cah. Aja mek ngomong tok. Kuludain dawaun kabeh penyakit ana obate. Lah nek gak ora carane ya ora iso lho. Obate liver iki, obate kanker iku, obate mah iko. Butuh penyelidikan semono tentang mengenai masalah sedekah. Gak moro sedekah tok, gak ora carane. Ya padha karo berobat karo carane. Wis sing penting obat tak tukono nang ngene telon kono diuntal sedaya tambah mati. Kaya apa obat napas yang diuntal 5 sak untalan berangkat ring kuburan. Wis dawuhe Kanjeng Nabi butuh dijelentrehno dijelasno lho. Gak mono diuntal mentah-mentahan. Sing jelentrehno sapa? Ya Pak Guru, Pak Kiai sing iso. Nek gak iso malah dadi keliru. Siji, sedekah kanggo nolak belai. Nomor loro asani, ana sak temene sedekah tobi buka iku iso dadi dokter sira. Sedekah kenek ge tombone lara. Khususe lara sing ndadekno wong frustasi go dari dokter angel tambane, kaya penyakit kanker ati, penyakit kanker payudara, penyakit liver, penyakit kanker otak, penyakit sing angel-angel ngene iki tombone gak ana maneh kejaba sedekah. Lah carane kurungokno dhisik. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawu mardakum bisedaqah. Padha ngobatono sira kabeh ing pira-pira wong lara-lara sira kabeh bisedaqati kelawan sedekah. Dadi nek sampean duwe penyakit sing angel gak waras-waras jare dokter kena ngenteni matine. Carane kaya apa? Ndolek. Nek ana wong lara kere mangan paci ape tombo ora iso, susah setengah mati. Kanthi rondo pisan, rondone elek, gak ana sing ngramut. Gering wis tuwa pisan. Ngrasakno kok digi tombong sing dipangan pe ora ana. Lho nek ana wong lara sing kaya mengono, apa maneh kathik sing lara iku anake. Mbokne susah ben nambakno gak duwe dhuwit, kelongkongan tangisan Cina, bapakne wis mati utawa bapakne minggat pisan. Mbokne susah anake lara. Padahal gak iso tombo, mergo gak duwe dhuwit, gak duwe apa-apa. Cepet parani. Sampeyan takoni tambahane pira tambak kira-kira lho sampean disuntik nih tak kei dhuwit 250.000 nang budal suntik ditombo ngene gak cukup tak kei maneh.
Langsung wong wedok sing anake loro lincak-lincak saking senenge, lincak-lincake menguap dadi bion-bion putih, sinar putih. Tekone sinar putih langsung sama niati, ya Allah kula gak njaluk ganjaran akhirat, tapi kula njaluk kangge tambane awak kula sing lara niki lho Gusti, gak waras-waras. Sampeyan cacak ayo angel kaya apa ngelak moro-moro kepethuk tombo. Kene mbuktekno oleh sak pirang-pirang jangan iki. Ternyata lah kok bukti dadakan. Dadi sasarane kudu tepak. Nek bangkrut pelayune sedekahe rono, nek lara pelayune sedekahe rene. Lho ngene dijelenterkan ana kitab Ihya ta. Dening Imam Ghazali. Iki nafsiri dawuhe Kanjeng Nabi, dawuhe Quran. Rata-rata wong iku mara diuntal tanpa katik diselidiki iku Qur'ane hadise iku selidiki dhisik cah. Kabeh kono trap-trapane dhewe-dhewe. Wis loro. Wasalisu ta nomor 3. Inna sak temene sedekah iku la sorot yaktine dadi sedekah hari satu kae iku penjaga sira. Sedekah iso dadi bodyguard. Sakjane sampean belai ora sida. Kemalingan ora sida, kerampokan ora sida, kena ditumbal. Lah tumbal iki iso dibikin dari sedekah. Lah carane kaya apa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Hassinu amwalakum bis sedekah." Padha benteng ana sira kabeh ing pira-pira bondo sira kabeh bisa dakoti kelawan sedekah. Nek duwe donya brana sampean sugih, mbok iya donya branane dibentengi kelawan sedekah. Nah, carane kaya apa? Ya padha ae kabeh apa jare niate jare Kanjeng Nabi likul limri imanawa. Kabeh apa jare niate dhewe-dhewe. Sampeyan kudu sedekah, sing sedekahe iku mau niat kanggo mbentengi renggone donya branane. Lah carane kaya apa? Iki harus sedekah jariyah. Nek sampeyan duwe sapi, sapine ana 50 ya mbok iya didol siji. Bukan zakat lho ini didol. Sapine didol tukokno semen diserahno ring masjid. Mari semen dipasang nok masjid, gak usah masjid nok desane dhewe, masjid ndi ae kenek, sing penting ana mbangun masjid. Mari nyerahno semen sampean ngomong ring Gusti Allah, Gusti Allah, kula sedekah semen iku wau. Kula mboten njaluk ganjaran no akhirat. Iki namanya yuridu harsat dunia. Kula njago Gusti ganjarane sampan damel mbentengi sapi kula sing pirang-pirang pun sampai dicolong wong. Donya brana kula pirang-pirang pun sampai diganggu wong. Kate ape nyolong sapi tiba-tiba kecegur tambak nglempang. Konangan-konangan ana bae sing garai iku dadi bodyguard. Nang ngene iki hukum alam. Dadi sampean iku sedekah kudu ana sedekah niat kanggo tolak belai. Ana sedekah kanggo tombo, ana sedekah kanggo bodyguard. Lah omahe apike kaya omahe londo, gak ana bodyguard gak suwe maling teko, rampok teko, bajingan teko. Bentengi carane dislameti. Nyelameti kadang-kadang tambah keliru, tasakuran gayane. Omahe mari saanane wong diundang sedaya. Wong sugih-sugih diundang, dikake mangan sing enak-enak. Padahal wetenge wis wareg, wong kere gak diundang. Mari tasakuran kualat. Apane treke kejegur jurang lho, salah dhewe. Aja pisan-pisan ngono lho, tasakuran iku ya tasakuran, tapi tasakuran iku mbok ya diterapno sing sesuai. Wong sing gak duwe sing diundang, wong sugih wetenge wareg kaya aku gak diundang, ki apa ngundang kene. Wong aku sampean kei mangan wak pitik gak kira seneng. Wong aku bosen wak pitik.
Tak coba wong sing gak tau mangan wak pitik sama nundang, ala senenge setengah mati, balung-balung dikrokoti. Sambele sampai coek-coek dikeletak, saking senenge. Wong gak khusus wong Gresik kapan ngundang ngaji kene, wah iya pitik wedhus sapi lengkap nok ngarepku lagi apa wong wetengku wis wareg. Ngombene macam telu. Gak apik ngono iku mau, iku tambah riya sombong. Semangan wanane lah biasa. Dadi dhuwit luwe apik digawe sedekah jariyah utawa diwenakno wong sing betul-betul mbutuhno disedekahi. Wis nomor 3. Dadi sedekah kudu diniati dhewe-dhewe cah. Sing sedekah lillahi taala ana dhewe engko. Jadi memang Gusti Allah sing cerita iki nek nggone Qur'ane begitu. Ana yuridu harsat dunya nu'tihi minha. Sing sampean tujuan krana kepentingan donya akan diberikan di dunia. Tapi wa maka nalahu fil akhirati min khalaq, no akhirat mongop gak lepopo. Tapi njaluk liya engko. Sing yuridu harsat dunya yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi. Ibadah krono kepentingan akhirat iso mundak mau senajan katoke sak neker iso dadi sak kebu bisuk gedene. Wis lho kudu diterapno dhewe-dhewe, aja digebyah-uyah padha asine. Agama iki nata bukan ngrepotno. Sampeyan sing gak ngerti ditata. Mbulet kaya bolak ruwet, diuntel-untel pisan. Warrobiu ta nomor 4 inna sak temene sedekah iku tutfiu. Bisa ngilangi atau nyirepaken apa sedekah ghadabar Rabbi ing benduning Gusti Allah. Sakjane Gusti Allah muring-muring ring sampean gara-gara sampean sedekah malih ora sida muring-muring. Oh iku hadise lengkap kan ngene kitab Ihya ngono iki. Di antarane cara Jawane Gusti Allah gak tega nek kapan ana wong gelem sedekah ring wong sing susah sakjane wong ape disiksa ora sida. Dadi nek kapan ana wong susah kelakuane apik tapi susah pisan, apa maneh iku sampe dadi waline Gusti Allah. Kekasih Gusti Allah dadekan sampean bungahno rata-rata kekasih Gusti Allah gak duwe gak kondo-kondo meneng ae, masih gak duwe apa-apa gak tau kondo. Lha wong ngene iki lho Gusti Allah gak mentolo dadakan sampean terus gelem ngemahi langsung sampean sakjane mlebu neraka ora sida. Kadang hati-hati nek ana wong kelakuane apik. Biasa wong kelakuane apik ku kekasih Gusti Allah. Nek sampean gelakno atine kekasih Gusti Allah, Kanjeng Nabi Muhammad ngendika, Gusti Allah ngendika no hadis kudusi, man adzali waliyan faqad adzantuhu lil harbi. Sopone wong sing nglarakno atine kekasihku jari Gusti Allah, temen wong padha karo nantang aku, titenono kon padha karo perang karo aku. Hati-hati lho, sampai kene ku niteni ya. Kene kan penyelidik, kene opo yo wong iku kelakuane yo apik, pinter ngaji, tapi kok melarat sak anak turune sengsara, kena coba gak karu-karuan. Kene sampai nyelidiki sampai elek nek ana ngono iku, ternyata bareng tak selidiki, oh biyen tau nglarakno atine kekasih Gusti Allah. Biyen jaman o pondok tau gelakno atine kekasih Gusti Allah. Sak tak cek. Oh iya. Ternyata gurune biyen kekasih Gusti Allah dilarakno atine gak karu-karuan. Padha karo wong saiki sampean titeni kate ana wong kanthi ngremehno ring wong sing kelakuane apik, ngelokno kiai, misoi kiai, ngremehno kiai. Wah, nantang kiai sampean delok sak anak turune lak bujat kabeh.
Rata-rata kapan anake wis akeh mati bojone, sehingga dheweke dadi sengsara berkepanjangan. Iku sik lumayan disiksa nang donyane, bisa nang akhirate karek penake. Sampeyan titeni nek gak percaya. Anake nakal-nakal gak kena dikandani, nuantang gak kena dibisiki, iku rata-rata mergo adzali walian. Lah saiki sapa to kekasih Gusti Allah gak ngerti. Hati-hati lho iku mau. Nah, wong sing bungano kekasih Gusti Allah ku rata-rata sampean sakjane apes ora sida. Kok ceritane dawa cah. Nang ngene kitabe critakno kene gak mari sampe engko isak. Disingkat-singkat pokoke sampean titeni nek Kanjeng Nabi wis cerita nek jroning hadis-hadis iku berarti ada udang di balik batu. Omane karek Gusti Allah wis ndongeng. No Al-Qur'an aja dirungokno dongenge tok cah, pasti ada pendidikan yang luar biasa tentang tata krama. Wal khamisu ta nomor 5 inna sak temene sedekah iku ulfatun bisa ndadekno rukun lil ikhwan maring kanca-kancane. Dadi kena apa tak kok gak iso rukun, kurang sedekahe. Dadi sedekah sing dirintis Wali Songo nok Pulo Jawa saithik-saithik sedekah, saithik-saithik sedekah. Iku iso ndadekno rukun karo kiwa tengene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-shadaqatu ta sedekah hadiyatun iku peparing. Tahadu padha seneng paring-paringana sira kabeh, tahabu mongko asi-asian sira kabeh. Nek kapan desa kepengin rukun sing seneng sedekah, tanggane diundang kabeh mangan bareng. Lho sing gak sapa-sapanan dijejerno. Wah alak maleh rukun sesuk nok kono katoke mangan-manganan ya, tapi kerukunan iku sing paling penting. Kok agama iku nuntun sampean sedaya supaya iso rukun nok donyane. Nek nok donyane gak rukun, nok akhirate dedel duel lho. Gak karuan tingkah polahe. Nah, carane supaya rukun liwat sedekah, sedekah mangan ambeng kruyuk kaya pitik oyokan. Kan katoke rukun. Dadi sedekah iku jare Kanjeng Nabi iso ndadekno kerukunan. Dan dunya sing cek gelem ana sedekah arek nok Jawa tok iki. Liyane gak ana. Singapura lho tak takokno. Kancaku sing nok kono iku 16 tahun jejer mbek tanggane gak kenal. 16 tahun gak kenal tanggane. Esuk budal dhewe-dhewe. Sore teko mor langsung turu dhewe-dhewe, ngrasakno lah gak tau selamatan blas. Nyunat ya langsung rumah sakit. Endi takono Arab Saudi bolak-balik mumet nang Arab Saudi iku. Potok ngguyu ngarep gak ono, metotok kabeh. Wong Arab kok ngene ya. Gak ono sing rame, kasasumet, gak cocok mbek ajaran Kanjeng Nabi tak delok iku. Ngomongane kasar. Kaku, misoi, ngelokno, nyaduk, ngumprang. Gak cocok karo ajarane Kanjeng Nabi. Lha kene mumet to. Tak deloki dari toko ke toko, dari hotel ke hotel, padha ae. Gak tahu selametane apa garane. Masya Allah, sangat luar biasa tausiah yang sudah disampaikan oleh guru kita. Sahabat beriman yang dirahmati Allah, tetaplah di channel ini karena kajian ini belum selesai dan masih banyak lagi hal-hal menarik yang akan disampaikan oleh beliau. Mari kita lanjutkan kembali. Selamat mendengarkan. As-sadisu ta nomor 6 iku ana sak temene sedekah ku riqatun nglemesaken fil qalbi dalam ati. Sedekah iso nglemesno ati. Ae wong sing kaku-kaku atine iku kepengin di ati sing lemes, kok ati kaku iku tandane tata krama elek neraka panggonane. Supaya lemes diluk nganggo sedekah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manute sapane wong wajata iku nemoni man fi qalbi dalam atine man kosawatan ing atos.
fal yunsyiri sedekah mongko becik nyebar-nyebar man asedekah ing sedekah. Sapa sing atine atos gak kena dikandani kaya-kaya bener-bener diri saanane wong disalahno. Ayo carane ngilangi sing seneng sedekah. Nah, sedekah ngene iki bukan kok sedekah jariah, tapi biasanya sedekah ring tangga kiwa tengene. Iso grumbal-grumbal lak rukun, nek ana tak diundang tanggane mara. Nek kapan ngundang tanggane ya mara. Ngene iki iso ndadekno ati atos malah ilang, kumpul gak kaya bener-bener dhewe. Swarga wae nyaikne dhewe. Ya nek atos atine malah niku. 6 terakhir wasabi utahe nomor 7 iku ana sak temene sedekah iku tazidu ndawakno sedekah fil umri ing dalam umur. Sedekah iso ndawakno umur. Jare umur iku wis dipasti. Tapi kan Gusti Allah sing ndawakno, padha karo ngene. Sampean nok dalan ana trek antri setengah mati. Sampean nek kapan nyimpang selamat, nek gak nyimpang gak selamat. Terus sampean ya kersane ngalah umur sono sing nentokno panjenengan calone umure ndek mati temenan. Bareng sama nyimpang selamat. Apa tambah dawane umur sampean gara-gara nyimpang ya gak. Mergo gelem nyimpang terus umure sik dawa, mergo gak nyimpang umure entek. Mergo wongmu seneng sedekah umure dawa. Saiki sampean seleksi dawuhe Kanjeng Nabi, kok apa temen tah kira-kira wong sing seneng sedekah umure dawa-dawa. Iki nek cara ilmu elektrone wis jelas kene tau nyelidiki ta. Memang iya, betul. Iku mergo sedekah iku mbungahno atine wong. Lambungane atine wong iso ndadekno wong iku mau kan bungahno iso dadi gelembung-gelembung, iso mlebu ing tapak kakine wong sehingga wongmu iso dadi wong bejo mareh gak gampang penyakiten. Siji mbek nyusahno atine wong, waduh hati-hati. Nyusahno atine wong dadi sumbere cepete mati lho. Iku cara ilmu alame. Gara-gara nyusahno atine wong apa maneh wong sing sampean susahno atine wong sing apik. Susahe wong apik, gedune wong apik iso ndadekno sampean gedadapan temenan lho. Sakjane umure 70, potong 20 karek 50. Lah sing motong sapa ya Gusti Allah. Sebabe apa gak gelem nyimpang no. Nggih olah sing iso ndadekno susahe atine wong, bingunge atine wong. Dah pitu jangkep imong dawuhe Kanjeng Nabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-shadaqatu ta sedekah iku ila kharajat nalikane metu apa sedekah miyadi sahibiya sanga tangane wong kang anduweni sedekah tako mongko tumiba apa sedekah fiyadillah ing dalam kekuasaaning Allah. Qabla anta dkhula sadurunge ento mlebu apa sedekah fiyatisa eling dalam tangane wong kang njaluk. Jare Kanjeng Nabi sedekah iku nek wis diserahno dening wong sing sedekah iku langsung ditampa Gusti Allah dhisik. Sadurunge ditampa wong sing nampa. Fakakalam bi khamsi kalimatin Patakalam mongko ngomong apa sedekah bi khamsi kalimatin kelawan 5 kalimah. Dadi sedekah iku kok cara ilmu alam, ilmu elektronik padha karo komputer. Remote lah iso ngomong jare Kanjeng Nabi. Iki nek bocah sing ngaji esuk tak kok nyelidiki cara ilmu alame cah. Dawuh Kanjeng Nabi 1500 tahun yang lalu. Sekarang buktikan dengan elektro.
engko lah kok iya temenan dadakan. Biyen cah memang kabeh dianggap tahayul saiki elektro bisa membuktikan semuanya kok. Dawuhe Kanjeng Nabi sing dianggap kaya-kaya tahayul sekarang semua sudah bisa dibuktikan dengan kemampuan elektro zaman saiki. Awaluha te kawitane khamsu kalimatin iku takulu ngucap apa sedekah kuntu shaghiran fakabbartani wa kuntu qalilan fakathartani. Kuntu ana ingsun shaghiran ku cilik fakabbar tamu gedhekaken jeneng mugi gedhekaken jenenge ing ingsun fakaban muga-muga. Wa kuntu ana ingsun qalilan ku sithik fakatha muga-muga ngakehaken jenengan ing ingsun. Wa kuntu ana ingsun aduan iku mungsuh jenengan fa'ahbab temugi nyenengi jenenge ing ingsun. Wa kuntu lan ana ingsun fanian iku bakal rusak fa'ab koi tamugi netepaken jenenge ing ingsun. Wa kun harisi wa kuntalan ana jenengan harisi kang jaga ingsun. Wa kunta harisi. Fal'an monggo ing dalam saiki sirtu harisuka sirtu ana sapa ingsun sedekah yo harisuka kang jaga marang sira. Iku lha ngomongane sedekah nalikane durung ditampa dening wong sing nampa, baru ditampa Gusti Allah, sedekah langsung wadul ring Gusti Allah. Gusti kula niku saithik katoke sampean katahaken Gusti, kula niku cilik sampean gedhekaken, kula niku biyen mungsuh jenengan gedhe sampean kasih Gusti. Dadi gampangane garis besare sedekah itu iso dadi bodyguard mbelani mati-matian marang wong sing sedekah sampe nuntut ring Gusti Allah supaya wong sing sedekah iku asale wong sing digedhingi Gusti Allah supaya malah disenengi Gusti Allah. Asale wong sing sedekah iku mau ganjarane mek saithik supaya diakehno, wong sing sedekah supaya dijaga Gusti Allah. Itulah apa arane arti dawuhe Kanjeng Nabi mau, sedekah iku iso ndawakno umur. Muga sedekah iku dadi bodikate wong mau sing nuntut ring Gusti Allah. Apa wae sing bakal nyusahno wong mau kongkon nyingkirno dhewe-dhewe.